kang samar pamoring sokma sinok moyo winayo inga sepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindho pesating sumbena sumoso ping rasa jati datan kapusuk manji munten gupit sanggar sangarup nenogan toko capunan eko semantan sang iwang piklun batoro kurung ngawi sang geneng puro wadyo bolo duran doro pating bleber pating toko trito gudang anegara kumro sanggyaning prawadya pala mandekata lawan pindi kobar kurnang kulawan basur tambur miyang suling pepanden taludak miyang pandhira miyang dwaja kencang waru dayok pak pak pong pak pak pong buk bolong kali jodhe sapa sing gawe wana mana wadi teko adi pramesti batara guru ngawe sanggaring para wadya bala para putra kadewatan malam nika mapan wonten ing janaloka menika wonten wigatos menika parenga ingkang neraka ing sithik paudal-udal kababaran ingkang sejati nadyan kula cemadung dawuh krama wukulun ingkang putra pun batara indra cemadung dawuh krama wukulun kula pun Bathara Brahma cumadung dawuh. Krama wukulun kula pun penyarikan cumadung dawuh. Krama wukulun nadyan kula ugi cumadung dawuh kados pundi pawartosipun Rama wukulun. Kakang Rada, menawi dinten sak mangke anggen kula ngirit sanggane para wadya bala sayekti namung nuhune timbalanipun Kakang Semar. Ah. Kakang Badranaya wigatosipun nggadahi muga kepengin nyuwun pelemretangga jiwa jambu dipunirmala nyuwunaken atmajanipun inggih menika pun Panakawan Bagong anggenipun badhe ambangun desa nanging kanthi syarat srana desa kedah ditun tumbali mawi pelemretangga jiwa lan jambu dipunirmala kakang inggih lajeng nuwun sewu di mesti kemawon menika mboten bab ingkang awrap
Jenenganipun Kakang Semar menika ugi kami tuwaning kayewangan Bu Rumiyin. Malam menika kang pernah kadang werda paduka dipunawasti Bathara Guru. Menawi Kakang Semar menika namung kepengin nyuwun pertogo jiwa lan jambutipun nirmala menika, nuwun sewu menika mboten bab ingkang ngawrat. Inggih Kakang Narada. Namung menika dados pancatan gegayuhan kula. Gegayuhan niku adik guru kados pundi? Salumaing jagat kula ping langit menika namung setunggal. Tiyang ingkang mboten purun tata krami kaliyan kula. Mboten purun nyembah kaliyan Bathara Guru. Miwah mboten purun ginakaken subasita kaliyan pun Bathara Guru. Sinten? Inggih menika pun Kakang Semar. Tumuli Bagong anggenipun nyuwun pamertangga jiwulan jambutipun nirmala menika. Kula ginakaken pangriku daya kula badhe maringaken pamertangga jiwulan jambutipun nirmala. Nanging menawi Kakang Semar kersa nyembah kelawan ingkang rayi lan tata krami kan pun Bathara Guru Kakang Narada. Kakya Trisang kapirang urinangku kenempet kempet dosang reknaning bawono. Berkencong waru doyong pak pong buk bolong kali cudi sopo sing gawe kula nuwun mampun lan menawi ngaten kersanipun Adi Prapesti Bathara Guru menika mangke kriwian dadi grejogan geguyon dadi tangisan jalan paduka Adi Prapesti Bathara Guru badhe ngendhak dhateng wingking raka piyambak ing menika pun Sang Hyang Ismaya milodi samon ngantos sak mangke para jawata menika kepirangan awit tadi kuru nuruti dhateng gegayuhanipun Adi Prapesti Bathara Guru. Iki menika kepengin dipun sembah dening pun Kakang Ismaya namung nyatanipun Adi Guru kedah emut. Bile Kakang Semar menika kadang werda paduka menawi Kakang Semar menika mboten ginakaken tata krami lan mboten nyembah kan paduka Adi Pramesti. Menika mboten nama aneh lan sampun satrepipun. Lah kok malah paduka menika sajaipun kumewat kula nyuwun mampunten lho. Dumeh dadi dewaning para dewa kok kabeh para titah kudu nyembah kan panjenengan. Nah, nuwun sewu. Menika mangke mboten saya kedadosanipun lho Di. Menawi Adi Prapesti Bathara Guru saged kula emutaken samangke sampun ngantos ngobak-obak katentremaning pun jagat raya. Jagat menika mapanipun titah kula lan panjenengan menika dewa sampun ngantos nyampuri urusaning para titah. Kakang Narada. Malanggen kula nglempahaken sanggaring para putra kadewatan menika sayekti. Namung badhe kula dawuhi supados dinten sak mangke ambesmi papan pernahipun Bagong. Lah, dipun besmi dos pundi? Supados sak mangke kayiwangan dipun besmi. Krana menapa Kakang Bagong sampun wantun nantang kalian kula. Ah, dalalah, ra apa ta? Nembe kemawon kula munjuk atur samangke panjenengan sampun ngendikaken nek Bagong wani nantang karo Bathara Guru. Menika mboten perkara Bagong menika nantang kalian panjenengan mboten. Nek mergo sampeyan wis wani ngendikake nek Kakang Semar kudu nyembah, kudu tata krama. Lah Bagong menika dadi anake Kakang Semar menika ngreksa dhateng derajat pangkatipun tiyang sepuh. Ngreksa dhateng martabatipun tiyang sepuh menika sampun mboten nama mokal. Menika sampun ngantos sak mangke para dewa menika kewirangan dhateng tingkah lampahipun Bagong. Monggo. Kula dhaaken kondur kemawon methik pamertangga jiwa jambu dipunirmala. Bagong dipun paringi supados rancak wewangunanipun inggih menika pun pringabos papan pernahipun Bagong. Kakang Narada, menawi Kakang mboten sarujuk, menawi Kakang mboten mathuk, mboten menapa-menapa. Nanging Indra Brahma Yama Dipati penyarikan sedaya para dewata kedah tilar wonten ing jagat. Rumaos sampun dipun kilani dening pun Bagong dene kula ing atasipun kula menika dewaning para dewa dipun wantuni dening titah swantah. Nah ngaten Adi Guru tetep badhe nglaksanakaken lho badhe majeng anggen paduka nedhi ambesmi papan pernahipun Bagong kula ingkang badhe damel srana lan dhawuhaken anak-anak kula para dewata supados besmi papan dunungipun Bagong. Ah menawi ngaten nggih kula semanggaaken ning tunggak waru godhong dadap mrada lameru-melu ora melu garap dipun sengesaken menawi wonten wirangipun sampun ngantos nyambet ing neraka isine bang dal-dal kula trimah wangsul wonten kayangan kemawon nggih. Indro,
wonten timbalan. Brahma wonten timbalan mulun. Yama Dipati wonten timbalan. Penyarian wonten maring adawuh Rama Pukulun. Ora usah malang ati. Moro gage gunakno daya pangaribawa. Papan pernahe Bagong diobong yen perlu di bumi angus. Yen Bagong ora nrimakake bandanen tangane kerincungan sikile. Gawanan menang kayangan bakal ulun cemplung aku ning kalah candra di muka kula nonton ngisaken dawuh iki pangkatipun ing putra Pincang Mrapa ora ketang sambung obor cara lintang mangkato dina iki Bathara Indra. Pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi sumimen teleng ing kalbu pambukaning warana hong tru siap lho tru iya wis rasa kuwatir tak iwangi le aku nek karo kowe percaya nek karo kakangku sing nomor 1 iki ngewang ana wong mripate kira ora mesti ora usah bakal ngewangi to. Mulih ya Tru ya. Sakit to, Mas. Sabar-sabar ke ya, Rek. Aku kena lara-lara terus, Tru. Kae ketoke dewa-dewa wis tekan kene, Tru. Iya. Apa sumbut karo janjiku? Heeh. Bapak wis to setelke? Wis. Kono dilek kono kono nek entek diwalik. Lho. VCD kok diwalik. Sing diwalik TV-ne. Ming sing do nyanyi do gogrok kabeh. Heeh. Tampethoke ya Tru. Ya wis kono ngati-ati, Go. Aku wae ora ikhlas nek nganti papan dunungku arep digawe geger karo para dewa. Wis tata-tata nek kira-kira aku kalah kowe ngewangi, Tru. Wis ora bakal tak tegake le, kowe cah adiku cah bagus dhewe kok. Tututi lampun katututan
lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ngong uranggono magawiyo gelari rawang wang ngong ana wong kok sikile sakilan ora kambah lemah tukang sulap kowe wis aja ngawu gawar ngawur kita takon lan panjenengan ulun ulun Bathara Indra Bagong weh la iki panjenengan Bathara Guru ki ora mung lelamisan le ngancam karo kahanan dusunku ning pancen lahir batin kita iki dewa Bathara Indra dasar pranyata Bagong nun Semar kudu nyembah kelawan wong atuaku. Siwa Ismaya kudu nganggo tata krama kelawan wong tuaku. Yen kowe isih kepengin entuk pelemretangga jiwa lan jambu dipun nirmala. Nah yen ora kepengin entuk pelemretangga jiwa lan jambu dipun nirmala, aja takon dosa papan dunung kumo iki bakal tak besmi, tak bumi angus. Pono kawan Bagong. Ing kagiat risang kapirang ngurin angkul kinempit kempit dosang reknan ing babono oh wis dadi niate ngatiku ndra lho ora basa karo aku abokar gelut kok basa nek wagu panjenengan wonten kali kula ketiban asta kula ah ora wangun gelut iki ya sapa anane. Nek kowe niat arek gaeger dusunku kowe arep bumi angos aku sing bakal dadi pepalange. Aku sing bakal ngayomi kawulaku. Yen ngono pancen wani karo dewa. Sing tak wedeni apamu? Ora minggat dibantanganku kakon tinjo ngakirat nyawamu cemplunge kawah candra di muka. Ayo maju sejangkah. Kowe maju sejangkah, aku maju sejangkah terus istirahat di tempat. Wah aku omongan karo wong edan iki malah suwe-suwe iso melu edan. Iki perang. Ayo maju. Lek no pangendamu nek ora ilang sertifikatmu aja dunang, Pak. Lho, dewa iki ra ndi sertifikat. Oh ya wis asa perang wae. Lho kok ora perang wis dadi kene kok ora perang. Maju. Lek ayo iki mergane patimu. Kene mergane patimu juga. Thank you.
apa sing teko kira ki? Nanti reng ar mulai aku cara. Mulai. Bulan baru ar mulai pakai. Mulai. Aku mulai ar mulai kok ar mulai mulai. Bos kayak mulai perung kono nak kira kira bakul rasa neng apa? Aneh tu. Aneh bi. Benajai bi. Dewa ngantem aku. Aku geledak. Loro. Loro geledak ya pak. Terus canda sih aku diantem nah. Ah sanu aku ancang-ancang. Sing ancang-ancang. Ancang-ancang. Antel ora. Ancang-ancang dewa teko sek langsung tak antem. Kailo aning jagat gawane ning para dewa to. Heeh. Tanem kira kena to. Dewane. Heeh. Kaya nganggo lem aji lembu sekilan. Wo. Nek biyen lho, Kong. Biyen aku tau dikandani karo bapak. Heeh. Nek dewa iki walate gedhe. Terus nek ngantem dewa iki aja dodho munggah, luwe-luwe nggon rai, ora bakal kena. Mergo kowe menungso kana dewa. Terus ngantem, nek ngantem dewa iki dodho medhun sekitar peteng, sikil, pupu, kempul lan kono kuwi. Heeh. Keneng mesti keneng. Mati we. Ngantem jajamu gletak butot tenan. Sakarmu pokoke. Sing penting pokoke iso menang karo dewa. Minggir tro, iki asli lho iki tenan. Ora ngapusi ta kowe? Ora. Sing ngomong sapa? Bapak. Nek sing ngomong bapak percaya aku. Wani karo aku ora munter sisa karo kowe. Ayo nek pancen wani ayo malso. Kowe ora iso males karo aku. Kowe tok kowe ngantem karo aku ora kena. Eh diantrene panjal mane apa ya? Elok tenan. Aku dadi kowe pasang jaya kawijayan guna kasantikan diantem kok ora keneng. Elok tenan. Iya iya sabar sabar. Ayo nganemo. Legane ati kuwi iso ngantem karo aku. Bumi langit tangkep. Aku dewa, kowe manungsa. Bapak Semar. Nyuwun perlindungan nggih, Bapak. Nyuwun kekuatan kali Bapak. Anakmu berjuang mati-matian, Pak. Mula paringana kekuatan, paringana daya kasantosan. Ora sah dadak kowe ngedumel. Ayo walesen Bathara Indra. Piye? Walesen mate dening aku kowe. Modal ora kowe. Kampungmu kapan kowe? Eh dia. Guku karo bedhe. Waduh. Ana apa kok meringis-meringis? Bagong saja wis ngerti. Keringkianing dewa mripate mendonong. Kaya nyuwun pangestu karo bapakne ngantem karo aku sing diantem tutunggon dodot tutunggon sira. Enggak apa? Eh terus. Jebul dewa ku ya iso mules. Welah kok dadi pono kawan kok sak kepenake dhewe. Woi, lah Bagong ora ngalah jabut nyawamu ya. Sapa iki? Dewa jenggote dewa banget kowe. Takon karo aku Yama Dipati, Yama Widuri Dipati. Yama Dipati. Ya dasar para nyoto. Kowe Bagong wani gendak sikara karo Bathara Indra, kaya adiku. Kowe iso ngantem Bathara Indra. Piye, gleleng ta aku? Kuwi sing nganggo tepa-tepa nek sekuat tenaga iso mletis mau. Wo, ora wawa-wawa. Aku dewa tukang jabut nyawa. Aku namanya jabut untuk kulino. Jajal lo ya.
wis untu waras wis aja pun ora kekejek kowe. Mati dadi ngaku pangkal tayani mati ya. Ayo ah. Iso ndumuk dewa ning mbok menawa wis dikandhani karo Semar. Oh ora diremet sak kayang. Tru. Tenan lho. Enggak antil ora. Asli ora cakep tangan. Ha iya. Mula merucut. Halo kae. Bathara Brahma kok? Hah? Bathara Brahma. Wah, nak nyiling go nyumet rokok. Kok Bathara Brahma nyiling go nyumet rokok ora? Dewaning geni to? Iya. Bagong, Nun. Kowe wani ngundurke para dewa, ora wedi karo aku. Ah, ora wedi sapa-sapa. Aku wedi mung karo wong nagih utang tok. Liyane ora sing tak wedeni. Tak obong omahmu, tak obong desamu. Nganggo dhewe kekuatanku. Weh, ora macem-macem kowe. Ora mesake karo kawula aku apa? Ora ono mesake karo kawula. Terus siap, Tru. Terus anu jenenge apa jenenge? Apa jenenge? Anu apa jenenge? Kuwi lho sing dikonyemprot lho. Selang. Selang dilebokke nang irunge gareng kae. Arep bali aku, Tru. Siap-siap tenang ae. Mana rama tu digedek cengal itu? Ayo mana ni? Mati dari aku, kowe ponopan Bagong. Terus gawe blumbang. Geni anggere liwat blumbang mabes. Liwat blumbang mabes. Ben ngobong-ngobong mburiku. Eh ora apa-apa. Ayo kowe, Bathara Brahma genimu ora ana paedhae. Ayo arep ngetokke apa meneh kowe saiki regane. Oh, mati ya. Kae blumbang kejembaren. Ora iso blumbang. Nek kae aku arep blumbang mah kecemplung. Tru. Gentane sik tak adus. Wah. Kesuwek. Iki ngono ana sing maju meneh malah ngrekoso. Meng mabyur-byur. Gareng kae. Gareng celaka lah matane wis kebalik ngono kok. Siap-siap. Arep mulai aku. Ambo ge mulai ket mongko ge mau arep mulai ora. Lara tenan. Gugu gak arepe dhewe manus maling jajanan. Ayo Bathara Guru Sisan kon maju kene ora bakal wedi aku. Mundur. Bathara Guru maju tenane. Oh. Aku wedi. Tangane kono papat e.
piye? Nek tangan ku loro cekeli tangane dhewe loro, terus sing tangane dhewe loro ngamplengi aku, modar aku. Oh iya ya, mesti menangan iki kok, mesti menangan. Terus saiki piye, Pak? Matur, Pak. Pak. Oh iya. Bapak ora urung ya dikatut-katutke. Wes ora wae Semar ya kudu melu cawe-cawe perkara iki. Nek ngono ayo mlayu wae Bathara Guru meneng ketemu karo Bapak Gong. Yo, ayo ora, Pak, ketuwasan, Pak. Koten merayetno semuanya reseko balik di tiyoni gondo yoni ngok trisonyo purnomo sasi ngok kakang Semar apa Bathara Guru Bagong sampun damel wirang kula Bagong sampun ngucemaken asmanipun kadiwaten mila dinten sak mangke. Kula nyuwun Kakang Semar masrahaken Bagong. Tak masrahke karo sapa? Kalian kula. Kosek to. Sing luput ki kowe dudu kok Bagong. Nek perkara mau tok gawe gampang mergo ora keteng sithik lan sedhela aku ki tau tate ngrasake urip ning kayangan. Lah kok dadi kowe men dijaluki pelempar tangga jiwa jambu dipunir mala kok awel, kok dadak kudu ngidak karo derajate kakangmu. Nek kowe mau ora omong werna-werna ning ngarepe Bagong, Bagong mesti ora bakal wani karo kowe. Ning ngarepe Bagong iki wong merusal mbedugal, ning dheweke ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, tresna karo bapakne. Ngerti bapakne arep didak martabate, Bagong ora entuk didak martabate. Ha iya. Lalu wong dipangan ya martabat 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 kowe cara sekolah cerewet ayo mulai tro nek keloro-loro tenan gare wong iki mesake tenan he ning gandeng kowe wis arep ngidak martabate Semar Bagong muring kuwi wis bener nanging Bagong sampun mboten pikantuk pangapunten. Kedah tumut kula wonten kayangan. Wis kene wae. Rasa digawe angel. Saiki nek Bagong arep munggah ning kayangan arep tok gowar tok kapake. Badhe kula cemplungaken wonten ing kawah. Mergi Bagong kedah nebus dosanipun. Gandeng Bagong kuwi anakku sing mangkat ning kayangan aja Bagong. Aku wae. Aku wis tuwek. Aku wis kewawogen mangan gempalaning jagat. Aku wis kewaregen mangan kahanan donya. Aku wis tutuk urip nek arep tok cemplunge kawah cemplungno. Aku ora apa-apa. Pak. Aja ya, Pak. Aku isih dibutuhke. Pak, aja, Pak. Wis gak menyang kono, Mir. Kuwi penemumu dhewe-dhewe to, Gong? Aku ki wong ra tau mlebu-mlebu gedang to. Nek Semar arep mangkat mbok ben mangkat ora masalah. Cemluke kawah ki engko gak renang ya, Mir. Kusi ki, kusi ki. Condro Dimo ki apa? Kulan renang to. Wah. Kuwi nggon papan panyiksan menungso. Waduh. Ya aja, Pak. Menengo. Iki nek ora kaya ngene iki ndak ora rampung-rampung. Aku gawanen. Kakang Semar lilo. Ora lilo ngopo? Awong ming mati kok ndak tak gondeli tak aweli ngopo aku ki ya wis ngenteni pati mulo nek kuwi nyengkake patine kakangmu aku malah seneng patene ana aku ora apa-apa jemlungno ning kawah pukulun sampun ngantos namung bapak tok pukulun kula kilik sagah dados tirunipun adhi kula Bagong kula cemplungke kawah ki mboten apa-apa ning kula nderek bapak malah apik kuwi
Ayo sudah ana gunane kok kowe urip nang jagat iki. Mulai ora. Ya mulai bae. Ora pecah terus. Suarane bakong ngantos ora jamak-jamak. Mboten namung bapak ning Petruk nggih mangkanti teng kayangan. Mang beto teng kayangan. Kulo gelem cemplunge kawah nyuli adi kulo Bagong. Samon maneh nang Semar kare gara-gara Petruk. Aku ya sago. Bagong ora sah melu. Aduh. Kancaku sapa, Pak? Kowe duwe kewajiban bangun desa. Dirampungke sik. Bapak. Bapakmu dari tumbal rapopo, kakakmu Petruk gareng. Mlabuhi kowe rapopo sing wigati gegayuhanmu kasembadan. Wis go kari nang omah. Wis kana gedhe menyang. Lho. Kok malah susu-susu to? Mengkalek ping bapak Petruk gareng. Iya, aku Petruk gareng. Wis kana mangkana. Nang bojomu rasa dijak. Ra. Alak pateni. Mulai ya, Dra. Ya ayo. Mulah-mulih ra. Nah ngaten tadi lo sampun ikhlas monggo kulo kanthi minggah wonten ing kayangan nolo gareng Petruk ayo nek pancen Bathara Guru mentolo ora apa-apa pancen iki dalane awake dhewe Bagong ditutup kali bangun di sisa rasa mikir bapakmu rasa mikir kakakmu dadi kaya ngene lelakone iki. Terus aku kon ngopo wis jajali? Ijen malah rumangsaku Semar ki nibake kewajiban abot karo aku. Ane ana kancane Petruk gareng isih lumayan isih iso tak ngembat abot entek ing pakaryan amis baji ning kawontenan. Ane iki nang ngene iki piye aku? Monggo bapak engko mesti cemplung ke kawah mati. Gareng cemplung ke kawah ya mati. Petruk cemplung ke kawah ya mati. Aku lain tuh nangis. Aku kudu tetek tanggut-tanggut. Ya meng aku kudu iso nyelamet ke bapak-bapak karo gareng karo Petruk. Arep suan pendowo mesti malah ditukani luwe-luwe doro warku doro konek nganti aku krungu kulajeng bangun desa. Bagong. Dua kure kaya aspal bangun desa gecek diasmu kruk modar Ndara Janaka tak lapori ya ora dadi atine Bagong kowe ora iso njogo bapakmu karo kakang-kakangmu beda apa wis wito ning Madukara minggat wah kok kebayang-bayang cerita sing kaya ngono ya wah cilaka tenan iki nek ndi ya apa golek dukune apa ya. Ini kok mah dinai nomor maka aku sados kalau ini serah tahu tuku ya ming kalau-kalau titip pegau pes woi iya wah ha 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 ayo ha kelingan aku sendiri wong tua ya aku togok siwa togok adimu harus dipateni karo adimu manek moyo kowe nek ora iso ngewangi adimu wah tak gunting cangkemmu tenan asli ya kae lambene kotoronge tak jitet tenan tak obras tak gawe ciut ning wiwi kan kembak-kembi kok ciut pitik aku mangkat ning gonamu ya aku sing teko wetegep aja kaget ya sayang sinong mati cekak kinari amor
ombak ing samudra Ranggeng Hawito dedenceng dendengan Bung Ana patagak kok kaya ora dadi karepmu kowe-kowe anggere tak kancani tengok-tengok kok mesti ngelungani anggere lungguhan tak jejeri kok mesti endo jane eneng apa jare mau janji dina iki golek ngengeran Suwita Nalindra sabrang aku wis mara nggawa koper kok kowe urung persiapan apa-apa iki piye. Nek ana perkara omongno karo aku to, Gok, aja meneng wae. Aku ki ya ming kancamu siji-sijine. Aku ki sedulurmu siji-sijine. Aja terus bisu ngono kuwi mengko ndak ora apik kedadeane. Nek ana perkara ya ayo dirembuk wong loro. Lum. Aku ki sak suwene ora tau mikir karo sedulur-sedulurku kok saiki malah dadi mikir. Sedulurmu ki sapa? Wong ya neng urip neng alam padang ki ming karo aku. Kok iso mikir sedulur? Nek kanca dadi sedulur ki ya okeh, nek sedulur tenan ki ra ya ora ana to. Ana. Lho, ana. Ana. Aku ki jare di sedulur neng dunya iki, neng papane adoh. Tur gaweane ya ngalor ngidul karo aku. Ya kuwi Semar. Ya si Ismaya adiku. Oh, Semar to? Heeh. Lah ngopo? Ana apa hubungane karo Semar? Aku ki ngimpi ning kok atiku ki bareng-bareng ngimpi ki teratapan, sirsiran ora karu. Karu-karuan. Monggo aku ora tau gatekke karo adikku Semar, lah kok ora kaya dina iki kok nggonku duwe kawigaten luweh karo sedulurku Semar. Lah kowe ngimpi apa? Aku ngimpi kok Semar kaya numpak kapal, numpak perahu cilik. Seneng banget guyu latah-latah. Ana ing tengahing bengawan ning kok ora ngerti sangkan parane bengawan mau banyune banjur gedhe. Wekasan praune nglimpang. Prau nglimpang Semar bengok-bengok nyeluk jenengku njaluk tulung karo aku. Lung. Aku kok teratapan kaya ninggal jejabang ning tepi ning Balumbang ya Lung. Apa arep ana lakon sing ngembet karo uripe adikku Semar? Saiki ngene. Terus nek upama hooh kowe arep apa? Wong ya papane adoh tenan, dadak nyabrang segara. Ya nek mangko Semar ki tok tulung iki atine lega, nek ora lak malah wong nyatane karo Semar ki 10an abad ora ketemu, ya ta? Lah iya. Apa ya kowe isih ilang kelingan karo rupane Semar? Lah ya isih Semar karo aku rupane ora bakal malih. Ket biyen metune ning donya ya isih ming kaya ngene iki. Ora bakal luwah. Lah mula kuwi mula aku jane kepengin goleki Semar, kepengin nakoke eneng perkara apa lan ana wigati apa. Kok nganti aku ngimpi kaya ngono kuwi ora prayoga to. Sik ngimpine ya apa? Ngimpine para esuk ngancik impen ya kuwi winastan puspa tajem utawa kadarodasih impen sing bakal kelakon. Mula nek nganti iki ora tak tanjihke mengko ndak aku kleru ya lho. Ya nek pancen niatmu kaya ngono ya ora apa-apa. Yo tak kancani. Nek ora didin numpak kapal ya ngerake debok. Ngerak modar ning dalan. Wong segarane gedene ora jamak-jamak kok.
iya piye carane supaya iso ketemu karo Semar mergo atiku ora penak tenan. Lah nek wis ora penak arep ngopo meneh? Wis yo tak turuti engko nek wis rampung perkara iki ndang golek ngeran meneh, Gok. Ing berkat lampeng rata tanpa ndara prapteng sukuning arga diram kang tumingal dendeng saengga praja dereng ngantos paripusame mbah wacana kasaru ingkang bengok-bengok saeng katebian nenggih atma janipun kula Semar nenggih kula Bagong mangrono pangudas maraning griya Adek Pakde Tomin. Kok kaya suarane Bagong. Kaya anake Semar sing ragil. Wah, iki nek ra ndelik mantek-entekan iki. Wong iki gayane njaluki apa-apa wis bar takeki jam tangan barang. Isin njaluk kalung kesehatan barang. Monggo Bagong. Wah. Wow. Wedhek. Bagong. Aduh, alhamdulillah. Togok ora lunga, aku sowan ya, Gok. Wo. Wo. Aku sowan ya. Ya rene munggah kene nggih, cah bagus. Wah, selamat datang. Lho. Kuwale ora. Rene munggah kene. Heeh, wah, aku ngaturake sembah sungkem siwon dekem tak antem ya, Pak. Yo. Sehat we sehat kok yen malegak legok Trembilung ang sabuk bandil mestakan nyokang kenging leloro Bagong lho iki apa? Wah jan aku ngatur ke bekti ya apa? Yo tak tompo ayo cindil burimu kaya saya udah betul Bayura Sembrono iki Pak Dimu Bilung. Pak Dim Bili, bilang. Pak Dim Bilung aku ngaturke bekti ya Pak De. Ya Bagong nak tambah pengestuku tambahan ana ya Bagong. Tak gegem dadake jimat. Wah, jan siwa iki saya lemu saya. Saya tua saya lemu. Oh. Omahmu apa saiki po? Iya. Kae lukisan dhuwur kae fotomu po? Oh. Kok kaya cangkem boyo. Boyo wis semen, wong jeneng sing lukis ora teko iso kok. Ae wis apik tenan jan wah. Elok tenan. Wah, nganggo saiki dinei gebyok. Oh. Lima ringi gustiku ratu-ratu sabrang kuwi kok, Gong. Aku ora tuku kok, Gong. Ayo ora apa-apa jeneng peparing iki kudu diopeni. Oh. Engko tak gawane ya, Gong. Lah. Wis. Kaira jam sing sok metu manuke to, Gong. Heeh. Kaya paringane Ratu Gusti Kumbiyen sing wis mati. Prabu Wirambono Dewa. Wis suwe le mati kuwi. Le mati wis jaman Pak Gito Toyan kuwi. Iya. Ambien ratune jenenge Wirambono Dewa. Ha iya. Ha iya. Kowe diulai-ulai jam kae. Heeh. Wah, apik. Nganggo jam rata titut klung-klung titut. Manuk emat tu lah. Oh, kenapa jasa matu orang gak kurang? Aneh-aneh seneng aneh omong aneh kita tu terpung sampai naik tu. Ayo alam-alaman se, buat Pak Dim bilang gue gay wedang Bagong ngelay aku. Nek ini yang aneh yo ming wedang putih doyan bapie, wah putih ada masalah atau nanti dicampuri gamping. Kono lung cukup nong ndak cerewet cangkeme. Monca iki cah bedugal cah merosal. Wis, ngibarate seger tanpa ngombe, wareg tanpa mangan.
Siwa? Bopo. Aku Sowan Siwa iki arep atur pelaporan wo. Atur pelaporan bab opo? Ngene wo. Bapak iki arep ciloko. Lah rak tenan to, aku iki wis ngimpi sing ora-ora. Bapakmu kena apa? Ah, tak critani rasane nyemprot sik torongmu. Aku ora pengen bangun desa apa? Heeh. Ha, aku entuk sasmita sakrate bangun desa aku kudu ditumbali nganggo pelem bertangga jiwa lan jambu dipo nirmala. Lah iya. Monggo kuwi anane nang kayangan. Heeh. Ha, terus apa jenenge? Bapak tak jaluk tulung, Pak, mbok tembunge Bathara Guru. Bathara Guru kelakon medun nang dusunku. Wah. Kanugrahan, kanugrahan apa? Malah ngisro ya. Bathara Guru. Sebabe tak jaluki pelem bertangga jiwa ora gelem. Ning jaluk syarat, bapakmu kudu nyembah karo aku, kudu basa karo aku. Aku mah nek wong tuaku kok didak-idak martabate ming perkara aku kepengin jaluk pelem bertangga jiwa, Bathara Guru tantang, Dik. Wah. Bathara Guru kita tantang. Oh, ngece to ngece. Karang toko ki nek omong ngene iki. Apik e cangkemmu tak tukune kok. Wis. Lambe yo arep dituku ora. Ah, terus geger perang. Perang bareng Bathara Guru maju aku mlayu, dewa-dewa kalah karaku. Masa? Wes omong iki kok. Kalah kabeh Bathara Indra, Bathara Brahma, Bathara Yama Dipati, Bathara Penyarian. Pacare we kalah karo aku. Ha iya. Oh mundur aku malaporo bapak. Aku arep dibonto karo Bathara Guru arep cemlengken nang Kawah Candra di muka. Ah bapak ra oleh. Wis Bagong kowe meneng nang omah kene mbangun desa men ketekan penjangkamu. Bathara Guru aku sing dadi sulie Bagong aku patenono. Wah. Bapak karo Gareng karo Petro saiki digawa Bathara Guru munggah nang kayangan Surabaya wae. Kayangan endi? Surabaya. Suralaya. Ha iya padha lambemu. Suralaya, mula aku bingung. Sapa sing iso mitulungi bapak bareng aku kelingan nek aku ki ndhe pakde sing menyu. Kuwi ngunake pakdene. Ya kuwi pakde Togok. Mula aku njaluk pambiyan tre Pak Diprogok. Jare sampeyan ki kakange bapak. Kowe tak critani ya, Gong. Heeh. Aku bapakmu Manikmaya kuwi biyen sekondhok. Wis dian. Apa ora suwek bokokonge? Ndoke semono gedene. Gose to. Ndoke ki ya ndok lumrah. Wah, ora tak kira nek gedhe banget tenan. Mobrot-mobrot. Lek ngeden tenan ngrekoso. Lah ndok mau kulite dadi aku, putihane disebut dadi bapakmu, kuninge dadi Manikmaya. Wah, wow, terus mburimu kuwi teleke. Meneng lu ngrasa didol, rasa tok tetanggapi ndak malah ora apik. Telek ya ora apa-apa wis ben. Nah, aku dijenengke Tejo Maya, bapakmu jenenge Esmaya sing ragil. Dewe ya kuwi jenenge Manikmaya. Aku gumun ya, Manikmaya kok bagus kok kowe elek. Lah critane ana. Apa? Ana critane kok. Pakde. Pakde. Aku mbiyen ki mergane tau tate ming dodolanan perang-perangan karo bapakmu Ismaya. Kuwi didadekke jalaran Manikmaya wadul karo Bathara Tunggal bapakku. Kuwi bapakmu jenenge sapa, Kang? Bathara Sanghyang Tunggal. Eyangku. Hooh. Dian aku jan turun dewa tenan. Ning kok kere. Ha wis nasibe kok ya. Ah terus dilaporke Kanjeng Rama. Kakang Tejomaya kali Kakang Ismaya sami perang rebatan kepengin dadi dewaning para dewa. Bapakku Sanghyang Tunggal duka. Aku didukani. Kowe kena dadi dewaning para dewa nek Togok utawa Tejomaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon, Ismaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan.
Terus tak untal. Ngong-ngong sapa, Gok? Sito. Aku sendika nalika semono cangkemku tak jembar-jembarke nganti suwek kaya ngene iki mergo budidaya nguntal gunung. Lah bapakmu duwe ide. Idene piye? Diserot karo bapakmu separuning gunung kuwi mlebu ning waduke bapakmu, mulo bapakmu wetenge nglembreh kaya ngono kae. Wah. Isine gempalane gunung to kae? Hooh. Oh. Sesuar tak plotot tak nguruk. Lho. Gempalar diplotot nguruk ora. Wah, dadi elek kaya ngono terus mudhun ning jagat. Lah kuwi critane ngono kuwi terus Manikmaya dadi diwaning para dewa ora ana sing mepalangi. Nah asline kowe ya wa. Lah aku tuwa dhewe kok. Wah, kowe mesti gleleng tenan nek dadi diwaning para dewa. Ane diwaning para dewa kok ya dipermaksik cangkeme kok. Omongan lho kowe kok ora ana penake ya, Gum. Loro ning atine kok nyenengke. Itulah kelebihanku wa. Ha iya. Terus ayo ngono kuwi. Nah, nek kowe sisa crita ngono kuwi berarti kowe kakangne Manikmaya utawa Bathara Guru. Aku njaluk tulung, Go. Kowe munggah ning kayangan Manikmaya Seneni. Eh, Manikmaya. Semar balik ki. Ora lo balik untal kowe, ngono ga? Aku nek munggah ning kayangan iki aku wis sumpah, aku wis ora munggah meneh ning kayangan. Waduh. Aku cindile kuwi. Sik-sik ora usah dikatut-katut ki. Tak mulai ya, Go. Loro ati. Anggere dilarani atine kok mengar do mulih wae. Mulya kana malah kelong kancane ora apa-apa. Kaya wingi tak tundungi do ra mulih ya, Kak. Heeh. Ora aja bilung. Ning nek tumrapaku gandeng kowe kuwi anak, swargane wong tuwa ki nek anak iso ngabekti karo wong tuwa. Aja njaluk tulung. Ning kowe dhewe sing iso kudu nyelametke bapakmu. Kowe munggah ning kayangan. Atene modar. Padha karo aku soroh nyawa sing diancami aku e, wa. Ngene wae. Kowe munggah ning kayangan ning kowe dadi wong sing mlebu metu kayangan ora ana sing ngelekke. Sapa? Kowe tak dandani gelem ra. Ning ora wedok lho, gak aku. Mun to dandani wedok to kon ning prapatan, ora ning kayangan. Dandani cara sapa? Sing ora dilekke mlebu metu ning kayangan iki ming wong tanah utawa titah iki ming siji. Sapa? Raden Janaka. Berarti asu? Aku. Aku. Kesusu malah misuh aku. Berarti aku arep to dandani Raden Janaka. Hooh, oh. Asik. Seneng iki. Sadurunge munggah ning kayangan aku arep menggait cewek-cewek sebanyak-banyaknya. Ayo gleleng kok ben do jatuh cinta karo. Ben go tergilas-gilas karo. Tergilas-gilas ki apa? Hak plitesi mbok siji. Ha iya. Gelem kowe, gelem. Nek gelem saiki kowe toto-toto sedakep. Sedakep piye? Tak cipta. Dicipta tak dadekke Raden Gatutkaca. Siap. Terus aku munggah ning kayangan ya. Ha iya. Oke jos iki. Meneh ora aku kok malik piye? Mbuh aku wis ora urusan. Ora usah malik ora apa-apa wis benteng ning kowe. Ning nek engko ketemu Janaka tenan udu salahku lho. Nek kowe diajar. Wah mbok cangkeme sing apik wah. Kowe iki arep ngekeki jalan keluar kok malah ngedeg-degi ta kowe? Kowe ning kayangan Raden Janaka ning jagat ora bakal ketemu. Wis gak didandani. Wis niat ta munggah ning kayangan ora obrak-abrik karo ora balekke bapak. Yo. Toto-toto yo, Gong. Heeh. Ing. Togok yen malegak legok trembilung kang Sarawita. Kowe ngapa, Gong, masang kemeh digojaki? Menengo. Heeng. Heeng. Kilurah Togok yen to wis mingkupke cangkeme bakal duwe gawe nalika semanten mandi panyuning ki ora Catugara ilang wujuding ora Bagong wujud Raden Arjuna satru ing Madukara. Thank you.
para sang Arjuna semunyo semunyo kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsu lan bodho kadang ayo toyo oh piye wae kok ora gek mulak-malik iki ora ra krasa wong iki kowe iki wis malik masa iya kono ngiluru ning jero kono tak ngilu sik aku ora percaya karo lambe torong uduh wah edian iki greleng tenan aku wah nuwun ya gek iya padha-padha waduh jan iki jos tenan iki ndak suarane ora ngono kuwi wonten dawuh Raden mbok cangkemmu dobraske wah jan Janaka kok kaya ngono ya lam-lam berjiwa tanah boyo mira boyo ing sun-sun lemuk dadi kerupuk omongane wis ah nek kowe cara kaya ngono kuwi munggane kayangan ora bakal ana sing ngerteni heeh lah kok nek kayangan suarane ya kaya Raden Janaka iki kok kudu Raden Janaka rupane kok Raden Janaka kok suarane kaya Bagong iya to Gek rasa nyemprot-nyemprot jangkemmu aku mingtakon sak lumrah itu Gek nggih nggih pun minggah teng kayangan Semar dislametke iya to Gek aku njaluk petan pamit pamit munggah ning kayuwangan to Gek nggih ngatos-atos Janaka nek mlaku kudu nganggo gending wali. Eh sak karep sampean ajeng ngangge gending nopo? Jublak jublak suweng suweng eting glenten sik Raden Janaka niku pating paring ora nganggo pangkur utawa nganggo suba kastawa sing piye to Gek nalika ngira ing dalu cangkemmu bliru cangkem gedhe kok kon crita ora wis rasa dadak kokian gunem sing tanpa guna aku budal marang kayangan to Gek ngatos-atos mulat moro sang Arjuna semunya kang kamanungsan kasrepan tingkah ing mungsu niran padha kadang ayo toyo mugi suluk apa to Gek aku bingung to Gek oh dadi Janaka kok ora positif ora gendang ceket-ceket yuk koncone kise gembira lerap-lerapan nyune segara eh Janaka kowe ora kaya ngono kowe coba nyuwun pambiyantune pengrawit toge iki ora ono pengrawit pengrawite padha mulih dewi-dewi toge wah jan sampeyan niku pripun to ndang budhari kok ono apa perlune nanggo srepek lames lasem lasem slindru patete enem to Gek nggih pun rika ndang cekat-ceket ndang budal teng kayangan aku njaluk pengestumu ya to Gek nggih ngatos-atos tak budal ning kayangan tulung mengko cindil mburi kuwi bakaren sirahe eh mbok rasah metu sia-sia sia-sia ora mulih wae aku mulih ngono ora aku budal disiki lagu to Gek ngatos-atos ngatos-atos Thank you.
muga sing angkut niku sampean. Pelintong si raya sedang ngedaki wong tua. Cakil ding iki lali aku. Satria ngata bunga-bunga kene. Kejegluk nyamba di kantor sumu supeng sumu supeng imai mantok sumu supeng tengah-tengah ben sigro de nyamba di kantor sowan orang kayangan Suraraya. Bukulon. Aduh lali aku kok suara bagong terus lagi. Bukulon. Kula ingkang sowan Bukulon. Saking panggung sohanya ketiwon tening sasono woro mriki ngeng sa perlu nyausaken sohan nampi wonenipun ringgit pacucal minongko perlampito pilih rikalenggan beniko sampun badhe kapurwakan kulo cecering pambio woro mbepilih saking purwo matio usono pinanggi toto boso so milah miwasola buwo ingkang kirang terapsilo
Mugi panjenengan sami kersa ambedah agunge Aksomo ingkang kaparingaken dumateng kawula. Monggo kita sarengan tirakan kanthi waosan tami sarengan tumunten panjenengan ringkir pajusal minangka pralambang purwakani acara pagelaran malam suntuk kanthi irairan Bagong Bangun Desa. Agro Galam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, nuwun, matur nuwun. Dumateng Ki Sinondugro kersa mandhap panggung saha panjenenganipun sampun.
sarto palo loteng ranu terseng karso terseng karso miwati neng kanyut pung manisiro rengkusti sida takung Sita Tagung ing Narmada teko tansah tung ing Sandi dari kemarin ingrat Rami Duto sinap ingat dengan ulun Arbuko iwaran ingkun do kinepit langen ing Budaya Luhur merita dia tepo palupi marsudi teteping darma ing mereh kautaman purakan ingkun doli narik nuruting boso dungeng kunung musuh rosa yang dinaraso ya karaos ulat jari roha ngeroso wandi berging diri roso rumongsong rumang sandi lir jalmo milu koco jarweh musri nakum caing carito lo bejebus gemlar jurni mbak liran yoi kusatin hamik sani pak laran ribit purwo Suryo Condrom yang kartiko pinur boku terating kawoso sahari ratri hangit dari bawono purwa tekeng duksino gilir mandi teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar temangkar koyosin rambun koyos jawa pating kerembia dadyo padanging kutu-kutu walang atogo bulun wonom yang bulun tuyo dadyo brana entan wawi calon padang terawangan senari sanggi wangrawi ingin ngarsa merbawani jagat mungguing jagat witan duk mungup-mungup mungguing hangrenep gerabang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sanggi bangarko katul semebelak kenan kering abangi semejenar kapar bawanan hari sanggi bang basonto tanunduk katun ijo royo-royo hamangku gunung ingem biru moyo-moyo pucuk ing gunung kinemelan gendanu kasuran Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa tawis dangu salang kawula dasih den luar sang upaya buka garap tegal sawai anglur slur tanpa pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulugune hanggring raja kayane sawenehna ana pirembagan samara wangi sang Hyang Arkasa ya dangu saya inggil katus narik jagat pus katul melok dengan kiblat papat lor kidul wetan kulon senarik jagat yang sama rebut yodo rebut tejo rebut kekuung parandiri datan ono yang madani kekuunging padu sunaning peringapus nyotolamun papan pelenggah ini lurah bagung risat juga nedeng lenggah madaning pendapi
Hanang birawi pun ingkang romo tuwin ingkang kadang sepuh nolo garing tuwin Petruk Bagong dadya kumanguru jiling pangandika kuwi ora Bagong ingkang dari kababaring lisan. Oh.
karono tanpa palupi. Ati larsilas tuti sujono sarjono kelu. Kalulun kala tida didem tandaning dumati handayeng radining karuban rupito om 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 ing Nimangsuk mana mangadili nuwe ana sasmintaning sun iki kok kaya ning tembolong ta rasane aku ling omah teng klonthong Bapak piye tole sampeyan kok lenggah ngandhap aku merajake karo sing kagungan dalem gandeng kowe iki sing ndhe omah nek ora mbok dawuhi lungguh dhuwur aku ya urung wani lungguh dhuwur. Aku ki anakmu lho, Pak. Aja duwe pikiran sing kaya ngono. Lungguh nang dhuwur, Pak. Ayo. Bapak lungguh nang dhuwur, gareng lungguh nang lemah. Ora kaya ngono to, Gong, sia-sia. Lenggang ngingkil, Pak. Lenggang ngingkil. Kali kula tak benake mik. Iya. Matur nuwun. Nek wis mbok keparengake dole. Sampun Bapak, sampun. Wilujeng rawuhipun, Pak. Pangestune anu pamujine anakku lanang slamet tekaku. Mas Gareng wilujeng. Sik tak rada mundur ketutupan bokonge Semar. Slamet tekaku le, cah bagus. Pangestune wong tuwa tampan ana. Kula pun dienggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Mas Petruk wilujeng. Slamet, Gong. Pangestu ku tampan ana ya, Le. Nenge sangat anggen kawulih dadosaken jimat paripe. Dayana ning kasantosan amawa ana kasantosane lahir batos kula. Ya, ya. Sampun ngantos kejoting penggaling margi dinten iki kula nembe semangat, Pak. Syukur, syukur wong urip ki pancen kudu duwe rasa gumregah ning uripe dhewe. Nggih. Lah saiki malah aku tak takon karo kowe. Kowe kok ngundangi wong tuwa? Monggo bareng tak cocokke karo Gareng, Gareng ya mbok undangi, Petruk ya mbok undangi. Iki jane arep ana apa, Tole? Sepisan ngerembak perkawis karang kadumpel anggenipun badhe keterjang jalan tol, Pak. Nggih to? Iya. Alah kuwi wigati, kuwi penting. Mergo niki omah kula entek-entekan iki. Sak pekarangan, sak omah kena kabeh. Terus miturut kowe piye, Le? Lho, aku sebagai warga negara sing apik, Reng. Pancen kuwi kanggo kebutuhan negara, tak ikhlaske, ora masalah. Ora masalah. Waton ijole cucuk. Ah iya. Ngono lho.
Dadi ya ora ngrugekke masyarakat, negarane ya iso mbangun negara kanthi apik. Masyarakate ora dirugekke, negara iso mbangun dalan sing apik tur ya kuwi dienggo kebutuhan umum. Ngerti, Tru? Heeh. Mula aku ora apa-apa. Ora kaya gareng mung kena sithik wae cangkeme cerewet. Ayo karepku iki padha karo nggonamu. Kabeh iki bakale padha, ora usah kuwatir. Kabeh iki bakale padha. Mula kudu sing ikhlas lahir batin. Ngene Bapak keneng ora, Pak? Nggon aku ora. Wis ora apa-apa, sing ora keneng ya wis ora apa-apa. Sing kena ya kudu ikhlas lahir lan batine. Iya. Lah sing nomor loro? Sing nomor loro iki aku arep ngejak Bapak piye? Piknik apa piye? Piknik dengkulmu mlacet. Lho karo wong tuwa ora wis ngonekke dengkulmu mlacet. Piknik kok dipengpengke. Wong iki nek piknik iki nek wis cukup samu barange. Ora sok di apa? Diselak-selakke piknik. Nek ngomah wis cukup, kabeh-kabeh wis cukup. Kuwi lagi piknik, piknik kok. Piknik kok piknik. Piknik kok di pentingke iki piye? Ya wis saiki areng nembung apa, Gong? Aku jane nek jaluki lakon ngene iki asline susah lho, Tru. Lakon kok Bagong bangun desa iki amargane kowe sing gawe kok ya. Tok gawe terus mlebu streaming ayo wis kabeh padha ngerti nek Bagong bangun desa ana lakon Bagong bangun desa. Ya wis lah ora apa-apa sing penting uang masuk. Ha iya. Nek ora terus ayo ning ora terus uang masuk ngementingke uang masuk ya apa-apa karepe arep ditandangi. Menungso iki ora ana mareme. Nek ya kudu nganggo hitungan nganggo dikarang sing apik. Iki wis tak karang sing apik iki. Terus sirmu karepmu. Aku malah tadi disebut kae. Aku pengen bangun desa, Pak. Hei, ah, ngandel ora rak malah bengok ta. Ah, kuwi apik to le. Kuwi becik. Bangun desa kuwi apik. Lah sirmu sing arep tok bangun apa? Apa papan pangibadah? Apa papan-papan kanggo pertemuaning para warga? Apa papan kanggo ngolah raga supaya duwe awak sing waras? Apa papan liyane? Kabeh, Pak. Kabeh. Tegese kuwi arep mbangun papan-papan sing apik tumraping desa kene. Ora. Aku arep kaya Bapak. Kaya aku piye? Aku arep mbak nek ngono de dusunku desaku kuwi wis apik, Pak. Wis rukun, wis tentrem. Wis manunggal. Sing sepuh karo sing enom ya manunggal. Sing enom karo sing ngajani karo sing sepuh ngregani karo jalan pikirane sing enom. Lah apik kuwi. Tegese antaraning wong tuwa karo enom-enoman iki saiki wis manunggal. Mergo kadang kala sok ana cungkrah sithik bab perkara bocah wingi sore ngertimu apa? Ha ta? Kowe arep apa pintro njero langit kalah pengalaman karo sing tuwa. Ha iki jane tembung kaya ngene iki wis mulai disingkiri aja sok diunekke. Nuwun sewu ngregani kepinterane cah enom. Ning cah enom ngreganana pengalamane wong tuwa. Nek pengalaman karo kepinteran didadekke siji, kuwi bakale apik. Ning nek mlaku dhewe-dhewe, pengalaman tanpa kepinteran ya ora ana apa-apane. Kepinteran tanpa pengalaman ya ora ana apa-apane. Mula desaku ki wis manunggal. Saploke aku dadi dukuh lho, Pak. Arep aku dukuh petuk. Neng nek tumrap kanggo kebutuhan ning masyarakat aku ki nomor siji, Pak. Sripah, aku ora tau ora ketok. Ada mesti teko terus. Mergo kuwi wargaku sing nandang kapitunan. Iya apik. Kumpulan warga, aku mesti ketok. Gotong royong. Apa? Gotong royong. Gotong royong kok gotong royong. Gotong royong aku mesti ketok. Ngepiake para warga ora mung ngepiak ketok. Ning aku mesti ketok. Ayo wi apik lek. Wis. Genduren rong duntange aku wis menyang. Ngerti kono ketok iki engko ana gender, aku mangkat sike. Acah sregep kok. Iya. Ayo apik-apik. Dukoe. Ayo.
Mangsane. Nomor siji ne. Aku wong nomor siji nang pedukuan e. Iya, iya. Kuwi apik kuwi. Terus nek ana di dusun kuwi mbutuhke pembiayaan apa ta apa sing wajib disumbang karo desa karo kecamatan, aku gawe proposal. Waduh, ya apik kuwi. Tau nggahke nang desa. Kaya wingi nggon aku ki bar wayangan lho, Pak. Sumbang karo Pak Lurah 11 juta. Waduh. Lumayan iki, nggo konsumsi. Ha iya. Tukoke ndok separo-separo sebati. Ha iya. Heeh. Ah iki kahanan kaya ngene iki arta luwe apike, Pak. Arta luwe becike. Maksudnya arta luwehke tinimbang sing wis kelakon. Aku arep pengen bangun desaku kanthi apik, kanthi becik. Lah terus niatmu nekake wong tuwa kaya aku, kaya Garing karo Petruk iki ngopo? Aku wis krasa nek kowe mesti njaluk sumbangan. Wis ketok anggere raine mlumpuk ana ae wis. Siap-siap, Truk. Ha iya. Aja kadok ati kajron penampa. Aja duwe panyakra bawa sing apik. Sing elek. Reng, Truk. Bapak, sampean tak rawuhke mrene iki ora tak suwuni sumbangan sepeser pun. Apa mbok anggap Bagong iki wong tipis ah? Aku nek mung bangun dusun kowe ora arep sambat karo kowe-kowe kuwi. Wong nyatane dusunmu karo dusunku ya apik dusunku kok. Ah tak tentrem dusunku. Mene Gareng kuwi dusune sanggon-gon canom-nom doting glimpang nyanding botol. Ora tau do dielekke. Ngerusak kuwi jenenge. Kuwi ngerusak morale bocah nom. Monggo canom kuwi asine nek sadar dheweke iki minangka dadi cagak tuwaing negara. Sing sepo-sep apa iki? Lindu apa ya? Oh sinoman do ngedum. Ameh mlaku kok do dindlok-dlokke. Ngeget-get iki wong nyam. Sapa-sapa dilalakke ora. Ngono. Cagak tuwaing negara. Mula kepinteraning canom kuwi dibutuhke tumrap negara. Ha iya. Ning nek wis do dirusak kanggo cara kaya mengkono kuwi ngrusak awake dhewe, kuwi padha karo awake nyemplungke awake dhewe ning jurangking kasangsaran. Heeh. Luwe-luwe nek kecanduan apa truk kae truk. Ha apa? Sing tok kakek aku lho cilik-cilik malah mendem. Aku ora tau kakek apa-apa ya. Kuwi senengane ngarani wong sak penake dhewe. Aku tak ombe iso nglire lho. Ah ora bae aku ora tau ngekek yo. Apa Pak narkoba. Ah, narkoba kuwi elek tenan kuwi. Pil kuwi sing marai bunuh diri. Sekali mencoba, kamu akan binasa. Ono tembunge. Nyoba-nyoba nek wis ketagihan wis ora iso ilang. Kuwi ora iso mari lho Pak ngono kuwi. Iso. Heeh, bener. Heeh. Ora iso mari. Arep muni mari kae mesti sing nganggo wis terpercaya ora. Monggo negarane awake dhewe iki lagi digencarke membasmi kaya ngono. Ning aku sok ora matuk, aku sok ora cocok. Gencarke nggo basmi kaya ngono sing dicekeli kok ming sing do nggunakke. Ning oknum-oknum sing isih seneng disogok. Kok ora do dicekeli, kok ora do disingkirke. Betul. Aku setuju, Pak. Kuwi suarane rakyat. Lho. Bener nek nanggap dalang kok dalang anti narkoba. Sopo? Iki Seno Tudrak. Loh. Seno Tudrak. Kae ora Seno, kowe iki jenenge kudu Seno, jenenge diganti Bambang. Ketoke ora niat nanggap aku ketok ya, Dul. Iya. Sing dipikir-pikir ketoke liyane aku ning kebajut ngundang aku ya ora apa-apa ditandangi lah. Ya iya. Ya ora apa-apa. Ngono. Ngono lho. Ha ta? Nyekel ya ora mung oknume sing tumindak elek, sing tumindak narkoba ora mung padha sing padha nganggo. Ora kok perkara aku melindungi lho, Ning. Ana Pak, oknum aku ngandake oknum ora kabeh. Ana aparat negara sing isih gelem nampa sogokan. Nyekel bandar karo bandar disogok culke meneh. Ana oknum pradata hukum sing isih gelem mangan sogokan. Ora ngetok palu dihukum sing okeh sogok hukumane mung rong sasi telung sasi. Bandare gleleng meneh.
Kau ngono kok arep rampung iki cara sok kapan arep rampung? Iya. Mula nggon aku iki, Pak. Arep aku duka ning apa jenenge iki? Apa tro? Aung. Kowe iki anggere omong mesti kata-katane mesti radong. Stratmen apa? Ora sanggup basa angel. Struktur. Struktur organisasi pedukuhan ngene iki tak pilih wong-wong sing jujur. Kira-kira wong-wong sing ora jujur saandaku wak pecat. Apik, kuwi apik, Gong. Ngerti aku, anggere ana masyarakat sing njaluk tanda tangan nggo gawe KTP dijaluki duit ak tempiling wong. Nek ora gelem maruk karo aku. Piye kuwi? Kuwi kepiye kuwi kaya ngono kuwi? Oh, dirungokke ape-ape kok gleceh. Pak. Sesuk kan dirembug ya, Pak. Dicupet semene le padha ngudho rasa ati. Heeh. Apa nggonamu iki sumure asat apa, Gong? Hah? Apa nggonamu iki sumur bapak teko, gareng teko, aku teko kok tanpa ana apa-apa sing metu. Ngene truk tembunge nek ketemu sedulur ki warek sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ah ya modar tenan kok ya. Istilah kaya ngono kok dinggo. Pahit. Dadi meng ngomong-ngomongan nganti asat idune. Engko gampang kok tak akon bojoku. Bojoku ki malungae, Pak. Eh, nendi? Mbah. Bar tak unekke minggat kono. Ngono lunga to. Ayo wong kon minggat kok ora lunga iki piye? Ngono. Hah, saiki ngrembug perkara lelakon sing wis tak lakoni ya, Pak. Iya. Aku dhek manung Jumat kae prihatin, Pak. Eh. Prihatin? Heeh. Kowe iki bocah ora tau prihatin kok nglakoni prihatin. Malam Jumat kliwon. Heeh. Aku sedina Kamis sawan ki ora mangan apa-apa kejaba ming panganan. Ayo. Ora mangan apa-apa kok kejaba panganan ki. Maksudnya sing mangan-mangan ringan lho, Rek. Ha iya. Sedina dek aku terus sore arep maghrib ae adus kramas aku. Terus maghriban. Weh. Bar kuwi terus maem bengi karo bojoku. Ha iya. Waduh, saiki nek mangan bengi bareng wae. Bareng ning dhewe-dhewe aku nek karo dhek ning mburi. Oh, lek juga bareng. Oh iya ta. Mergane bojoku kuwi nek mamah maem kuwi suwe, Tru. Oh, ha untune pasangan. Bojoke nek omong ra untune goyang to. Anggere omong kok kaya coplok-coplok. Mula nek mamah sego suwene ra jamak-jamak. Mamah ngiwa rung lembut, mamah nengen rung lembut, mamah ngiwa rung lembut. Ndentane dombe